kayak cekel aneh. Kabeh. Iya, kok nyekel loro iki. Ini kabel bae. Sing kene mau to? Itu lho, sing kene dibilih ana lho. Kau gongro aku Mas iki. Ngene iki. Heeh. Oh.
kenyang gitu kan. Kita gabungan karo itu lomba engko. Kita awal kita. Iya. Ini sapa iki? Ini tepno. Enggak apa-apa gawe iki. Enggak. Wis men gak nyoba iki. Tak tahu aku ngono kuwi. Iki padha tenan lomba iki salah sitok nek gak ngono. Oh, iki katene. Oh, wes. Aku gak iki. Heeh, kunti gawe kuwi. Enak tikus rata, enak tikus rata sini. Aduh, oke, coba. Nyimpen. Cepat kan kau? Fokusnya bis. Tak kata belah nak ni. Gitu. Ini coba. Tahu aku nyebutkan ini cinggung ini mau tuh. Thank you.
Mungkin kita nak cakap.
Bismillahirrahmanirrahim.